rasane yen wah iki ana 7 Mas Gareng. Ingkang jawi piyambak menika pundi, Pak? Etan menika nggih. Sisih etan menika Mbak Lia Sundari. Nah, made in saking Sragen. Heeh. Piyayine ya walah jan kimplah-kimplah kaya duduh gule. Mula lek didekek nggen pinggir ngono iki ibarate kaya wong sekak iki pancen didadekne beteng ning kono kuwi. Ha iya, tenan ngono kuwi. Ora mung betenge apa kuwi nggen apa kuwi awak ki ora. Ning ya nggen gending-gending anggere iki sing sak riat ki kira ora iso sing merantasi mesti Mbak Lia Sundari. Ya kok. Ngono kuwi. Mula ya diman-iman muga-muga dipun paringi kerasan anggenipun gabung wonten ing Madangkara. Ya, nggih. Wong panjenengane iki ya santai. Mboten ana wak dalang kula mboten nembang, mboten lagu-lagu mboten masalah. Sing penting mangke gending-gending ya kula sampun menyatu kali gamelan ijo. Nah iya. Lah Soklat sik keakraban perkenalan karo Soklat iki ya. Soklat itu masaku malah gumuntang antepe ra umum. Wah, tenanan. Iki malah luwih gedhe-gedhe. Ayo. Kanca-kanca iki saya semangat anggere entuk gamelan gedhe-gedhe. Ayo nggih. Nabuh ora kaya biasane. Tenan iki. Gamelane Mbah Sukron. Gamelane Mbah Sukron. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnowati made in saking Ngawi. Belok. Irunge mancung. Heeh. Bar disunting ora, bar ceblok kok amben. Ayo. Irunge natap amben akhire mlentu ngono kuwi. Ha iya. Ora apa-apa pancen lek turu polahe kaya ngono. Aja kok turu meleke polahe ra umum kok. Kok neh turu. Heeh, apa-apa. Mbak Tri Hastuti Retnowati kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu. Cahya Saputri. Ha iya. Sapa? Cahya Saputri. Ha iya. Apik tenan iki. Saya si putri ngono lho. Si putri sinden panggung datang kemari menurut panggilan Kang Mas. Mbah Amin si ketek putih. Merdeka Mbah Amin. Nah, pleku aku lah anggere mayang rene ra tunggone Mbah Amin wis ilang otot bayuku. Ayo. Kalajengaken menika salah satu guru sinden wonten ing Sanggar Guna Carita Laladan Madiun. Nenggih Nyi Bekel Uun Febriandari. Nah menika nggih. Dasare ya piyayi serba bisa. Iya, Lek bengi nyinden sosok awan ya klenengan isih ngajar siswane pirang-pirang terus. Iya, Delalah karo sing kakung ya kompake ra umum karo Pak Yo. Iya, ngono. Dan luar biasa. Sing gender Pak Yo terus sing nyontoni nyinden iki sing Mbak Uun penak banget. Iya, kaya aku bukesi nyontoni nyinden Sinom Parijata aku gender ngendang. Sinom mau dikendangi. Oh, gonggo mino. Malah ora. Nggih. Kalajengaken menika presidenipun para waranggana. Mbak Dian Munasiroh ingkang aslinipun saking Laladan Pilang Kenceng Madiun. Menika. Garwanipun Mas Sigit Gapuk. Lah, Mas Sigit Gapuk menika nggih putra daerah wonten wewengkon Magetan mriki. Nah, nggih. Saking ngendi ya? Garwamu ngendi nggih Magetane? Oh, karo bojone rapal wilayahe. Ayo. Hah? Kecamatan Panekan. Kecamatan Sidomulya. Oh, iya niku. Niku nggih dalang niku hebat. Ha iya, kaya ngono kuwi, kaya ngono. Elok. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu Setiani Sarjana Seni, made in saking Kediri. Dene ingkang mangan ae. Bocah ra duwe wareg, mangan ngombe nguyuh, mangan ngombe nguyuh. Lha iki rumah samu lek kuwi mlayu rono iki panggung kuwi horeg kaya lindu ora. Masaku wah jan-jan luar biasa. Iso ngemil ayo ben ra apa-apa iki pancen iki dalam masa pertumbuhan kok. Ayo ben saya lemu. Nek lek pawakan kaya winong apa lemu malah apik. Yen kuru malah ora becik kuwi. Ya, Apike kaya ngono. Lagi ngoten ta Mbah Wir? Ya.
Mbak Winong Nawangsih menika made in saking Tulungagung. Pernahipun putra pulunanipun Bu Kesi menika pernahipun mekaten saking laladan campur darat Tulungagung. Tasik ponakane Bu Kesi, yen dadi ponakane Bu Kesi ya otomatis dadi ponakane dalange. Lah karo Om kuwi sing manut ngono ya. Sing bangun miturut, lek kon nembang ya nembang, yen kon dandan ya dandan, mangkat ya mangkat. Nah, dawuhe Om apa wae kudu kok istoke. Mergo Om iki wakile bapak, mula diarani Pak Lek. Pak Lek tegese Pak Cilik. Ayo. Bar Pak Sugi tegese bapakmu kedua iki aku ngono. Dadi lek kowe tak kapak-kapane tak ambungi, tenang ae aku bapakmu ngono kuwi. Iya. Sik. Kaget ta? Dene lagu saajengipun monggo. Sekedap, nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Intermiso. Aku mau penak-penak guyon karo Mbak Tuti kok krungu kata-kata ambung iki. Apa nong? Dikapakne nang karo bapakmu nong? Oh, titenan tak sampluk paru tekan omah. Iki ponakanmu dhewe aja mbok jaraki. Justru lek ponakan kuwi kan ada alur keluarga. Jadi tidak ada nafsu namun kasih sayang antarane Pak Like karo ponakane. Ngono. Lah kejaba lek aku nang ngene Mbak Tuti, ngene Mbak Uun, lah Bu Kesi nesu boleh. Ngene penakane ponakane dhewe kok ya. Ayo. Loh, sampean tak tau ndelok film to? Apa? Enak lho. Ipar adalah maut. Kuwi nek filme. Iso-iso uga kuwi Pak Lek adalah maut ya iso. Lah mula kudu dijogo imane. Oh iya, beres. Ya ora, Mas? Lah lek ngono kok Winong digeser ana awakmu sing kene neh Bu Kesi. Ya aja. Ora apa-apa. Ayo. Guyon. Oh iya. Aku lek kalian jenengane manut Bu Kesi wis ora arep piye-piye nyatane leh piye to. Anak wis papat kaya ngene nyonto karo Bu Lurah karo Pak Lurah iki piye le harmonis ngalor ngidul berdua kaya ngono. Sing putri dadi lurah sing kaku yo ndukung kaya ngono kuwi apik. Aku pengen kaya panjenengane ngono kuwi. Ah ya to. Nggih, ngoten niku. Cobi kula tak nyuwun ing dereng nyekar menika Mbak Uun Febriandari sarjana seni. Menika nggih suarane top kok nggih. Menika eman-eman menawi mboten dipun tanjakaken paribasan kaya wastra lungset ing sampiran menika saestu. Ya, mumpung urung ngantuk ya coba kaya apa Mbak Uun. Nggih. Apik iki slendra sanga. Ah itu. Nano. Iki lek swara ringik-ringik tregel kaya Mbak Uun iki genah jos. Nggih. Memanismu. Ayo. Memanismu. Ayo. Agawe ruciting Mbak Uun menika sing kakung nggih pengrawit hebat, sing putri waranggana handal, kagungan putra ing naminipun Masindo menika dialang bergas dan apa ki jenenge berbakat. Ha iya, pancen ya tedak turune Mak Bejo ya apik-apik kabeh. Kuwi ora ngerti Mbak Yune jenenge Hesti. Ya kuwi nyinden ya apik, nari ya bergas. Kok apa? Lah kuwi Mbak Hesti kancaku seangkatan nalika SMKI. Oh iya, ora ngerti lek mbake duwe adik jenenge Mbak Uun. Mbak Uun nyinden lak keri-keri iki. Mbiyen dhewe mangkate penyanyi lho, Tru. Maca, heeh, nggih rok abang dawa ngono lurus ngono kae. Nek nembang ya biasane sekuntum mawar merah ngono kuwi. Yang kau berikan kepadaku di malam itu. Creng crong creng crong creng creng crong crong crong. Pakai musik biar hebat. Mengke lagune niku nggih. Heh? Lagune niku nggih. Lah ora apa-apa lek apal. Ayo coba. Ya nggih. Nggih. Ya, Mbak. Tartamtu ayo. Itu Mas. Geting aku ngono iki. Gara-gara
mawar merah niku lho, Pak. Iya. Sorry, aku mak celebung ngene nyapa lho. Merah. Apa kang si upama mundut ta rekmi Sugeng Injing Mas Dalang taksih monitor Kuntadi channel ngantos tancep kayon. Mugi sedaya kanca-kanca kru Madangkara tansah pinaringan sehat bagar swaras. Nggih. Matur nuwun. Sapa, Truk? Saking Pak Marsono Pilang Kenceng Sablon. Nggih, matur nuwun Pak Marsono, Pak Edian nggih. Ya selalu monitor. Nggih. Ya, Mbak. tartamtu ditokne mboten Jarno metu dhewe engko. Ayo. Radi watu to Mbak Un. nggih Nah, nggih. Watu angger jam 2 munggah. Ayo ngono kuwi. mboten kok tenan iki wau rada mboten sekeca Pak kula Aduh. janipun ajeng pamit tapi pripun sesuk wayahe mekar terus akhirnya kula budal Oh alah, perjuangane nganti kaya ngoten niku nggih. ngesakne to kula Sing mekar napa? Mawar merah wau. Ayo, tak apa-apa. Wis meng kula bebaske, kula merdekake gandeng jenengan gerah. Mangke boleh jam 3:30 turun. Ayo. lah jam 3 bar iki wayange jam 3 bar iku Dari sapa? sopir-sopir Oh, Sekelingan ae ya nggih. sekuntu mawar merah. mulai neh kleru neh apa iki ibarat Sepuh bae bisa. Lalet. ibarat wong numpak Kula remen Mbak Un menawi jenengan terus nyinden terus Pak Naryo niku ngeterke ngoten ketok yen piyai sing guyub rukun romantis ngoten niku. Sak bisa-bisa kula nggih nyonto kaya jenengan, nyonto kaya Bu Lurah, Pak Lurah ngoten niku. pripun Wingi rekake nggih prei ngoten niku, rong dina ngoten Bu Kesi. Bu Kesi dolan-dolan ning mall ngoten niku. Kula nggih sarimbit mung wong loro anak-anak mboten tumut. Bareng munggah teng mall, mlebu teng mall nika Bu Kesi langsung kula cepeng astanipun kula gondeli kenceng. romantis sangat nggih Ora romantis, lek ora dicekel kuwi njukuki apa-apa dek iki. Sik to, Pak. Lah lek arepe kene lho, Pak. Sampeyan nyambut gawe bendina golek duit ngene iki lek ra tak nggo tuku apa-apa nggih tuku sop, nggih tuku apa? Lah iya gitu kok apa-apa tegese sing bermanfaat. Contone ya kuwi bahan-bahan masakan ning dapur, kebutuhan nyinden, kebutuhanku. Boleh enggak apa-apa. Ing atase wong Banyol didebat iki piye to wong iki ora. Lah upama aku mbok gandeng ning mall ngono aku tuku klambi ngono ya wenehna to, Pak. Ora, Tukokno. boleh silahkan beli Tuku baju. gelang jam, tuku suweng, tuku kalung. Aku ki lho bojone dalang kondang, lari sugih. Kalung ya lho gak duwe, gelang lho gak enek kalah karo Mbak Uun. Lho, delok sakmene gedine. Kasire kok Gede, era Pak, ngene kula anyar Pak. niki. Sampeyan ora trima, sampeyan kurang bersyukur Bu Kesi.
Piye? Lah sampean grup gawe kalung-kalung kaya sinden-sinden. Ya rugi sinden sampean iso padha karo liyane. Lek pengen ketok madhep mantep tenan ketok gedhe. Kalung ana gong kok kempel ka lho, wedi. Bandule iso ditah magung ngono. Ayo. Kena ngikutut manggung ayo. Ayo Baun, mali ngundang. Sekuntur mawar. Lumampah tanpa walah ning madyaning jala Ndat ya ora. Lidi. Mangke kula suwun bacute rengu. Nah, ditayubke Mbak Un jos genah kuwi. temagunjing hanggenjang ning pagulingan. Sabi jumeneng Mbak Un mboten napa-napa nggih. Karo ben rada kendho otot-otot yang ada di kaki kuwi. Sinden iki timpuh sewengi ya mesake lho. Ha iya ngono kuwi. Ah ngono lek rada kendho otot-otote. Terus ya ben ketok lamun to jarike ya seragam ngono kuwi. Oh mlaku teko pawon mengko akhire. Ten pundi niki posisinya? Bebas, bebas. Jenengan sing bisa ngarah nggih. Nggih. Nggih, Mriki Mbak. mawon nggih. Nggih. Pripun Bu, mriki? Nah. Mriki. Hop, Mbak Un, dalem. lek manut aku ngisor genjot, ngisor panggung ngene lho. Walah, Pak. Ora. Nggih. Nah, tengah mriku nggih. Nggih, Mbak. Sakniki nggih. Sesuk wis bubar ngumpani ae ora. Sajak iketon rangu wonten apa niku dene sampun dangu dikokok ngoten sakniki jerbetin napa pancen sampun
Sajan mirasa Mbak Un, matur nuwun sanget. Sakjroning panjenengane sing sarirane tidak begitu fit parantine isih kersa tanggung jawab. Ah iya kaya ngono kuwi sing jenenge seniman profesional kuwi. Mau ana sing ngersakake ya kuwi sesideman. Tanjake ana apa kuwi nggen bawa iki nyuwun karo penggironge. Wah iya, Kula nyuwun karo Mas Taslim karo Mas Joko. Ya bareng. Ya gentenan kok bareng iki pira. No bawane dandang kula. Ayo coba kaya apa diwiwiti saking Mas Taslim langkung rumiyin ingkang sepuh langkung rumiyin. Ayo coba kaya apa nggih. Monggo Mas Muhammad Taslim Al-Had. Nggih. Wah kaget sanding kempul tak kira kembarane, Pak. Wah nggih. Ayo. Karo nuthuk. Iya. Wiwitane. Wiwitane nderek sinten Mas Taslim? Anderek sang pekik. Sang pekik niku sinten Mas? Priya bagus kang olah budaya sowan dateng pundi Mas? Sowan menyang kutha kinten-kinten bendaranipun kados pundi Mas Taslim? Bendara terus kayung-yun kalian menapa? Slendang kuning. Kang saking wukir menapa Mas Taslim? Ya entek ngono kuwi saya. Kang saking. Gundul. Ayo. Kang saking wukir. Monggo Mas Joko gentos. Suaranipun kados pundi Mas Joko? Sae. Swara kurang pramana. Lah spesiale napa? Ning wasis ngungkrum ki apa, Truk? Ngungkrum niku merayu. Nadyan to sinden niku wau jane suarane ora pati apik, nggih to. Angger wangsalan ra tau mulih jane nggih. Ning pinter merayu anggur karo nembang karo mesem karo mripati kedhepke sisih terus karo lambene ngisor dicokot mak ngono kuwi. Akhire bendarane kayung-yun. Ah ngono. Lajeng pripun Mas? Angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincang ake alis bareng Mas Taslim Mas Joko ayo terus tresno sesideman Mbak Munasirah ya Mbak meneng Mbak
ngliti karo cakepan ning ngono kuwi. Jiwa ragaku kok kurung. Biasane ora gatekke lek jiwa ragaku. Ha iya. Ngono kuwi. Ya, Ngono sasake kurang pas ya, Tru. iya, akeh jenis-jenis saiki sing nggen apa kuwi karaoke ngono sing enek apa kuwi jenenge saire ngene akeh jane sing kleru kaya kudune tresnaku le maca tresnaku. Dadi yen mburi enek tambahane iki dadi a. Ngono. Bondo bandaku. Wah iya, nggih ngoten niku. Yo, Mbak Dian. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake Matur sembah nuwun. Monggo Pak Manto mriki nggih. Nyatanipun menika kathah kadang-kadang panjenengan ingkang ngersakaken. Syukur menawi kersa nyekar lara asmara utawi menapa kemawon kula nderek. Nggih. Pak Polisi. Ha iya, Mriki, Pak. nggih. Nggo jenengan milih piyambak kinten-kinten waranggana sing trep kalih raos panjenengan ingkang pundi nderek kemawon. Monggo Pak Manto mriki. Diaturi munggah ana pepanggungan. Ya. Duduk, duduk, duduk. Tanduk nemu mung ketemu rong karuan lek taun ngajeng wayangan to mriki. Insyaallah wayangan meleh. Estu. Estu. Alhamdulillah, nggih. Men mangke mboten merucut, mboten batal bar wayangan langsung mang DP mawon Pak Manto. Insyaallah. Ayo harga sama dengan tahun ini lek saiki. Ayo nggih serasa ngrembug kuwi nggih. Sing Tasih penting- semangat to. Alhamdulillah. Nggih, Bu Lurah nggih tasih semangat. Bu Lurah, wah nggih jenengan ya sejanis elot. Apa lek teng dalem ngoten nggih sok karaoke kalih Bu Lurah. Nggih, Pak. Oh ngoten. Berdua. Lek Bu Lurah napa diaturi nembang sisan? Nggih nembang. Nggih. Bu Lurah monggo. Bu Linda. Monggo niki napa-napa saged lho. Monggo nggih mriki. Oh ora kersa. Ayo ora apa-apa ben nanggap ae Bu Lurah. Ayo nggih. Napa-napa. Napa Pak jenengan? Ninggal katresnan. Wah ninggal katresnan. Pengen dikancani? Nggih. Musuhe Winong. Ayo nggih. Ya Nong ben ora mungan mangan. Ayo nggih nggih. Nggih. Mangan. Ayo nggih. Jan luar biasa masyarakat jenengan elok lho Pak Lurah. Ngantos meh setengah 3 tasih kathah ingkang kepareng jenah pinara. Anu niku apa nunggu undian Pak Cahyo. Undian. Nggih. Lah tiwas aku seneng. Ayo ngenteni apa iki jenenge sepeda listrik. Sepeda listrik nggih. Nggih, siap. Mang bar niki diundi nggih. Enggak. Nang, ayo toh. Oh iya, tak kira saya disepoti, Pak. Lah. Niku nek support kemayu rame. Pak. Cewetok pisan ora. Ninggal katresnan coba diaturake. Mangga cah, lajeng kemawon Pak Lurah, Pak Manto kalian Winong Namangse. Dados.
nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu melu saka Tahunono wijayana tak anteni ing wujute tresna banget ketasane dadak ngadalne dompet ngoten niku lho. Makasih. Alah, semuanya tak plinteng kowe engko ora. Matur nuwun Pak Manto anggenipun sampun
paring tali asih dumateng Waranggana sembah nuwun nggih. Mugi ngaturke panuwun iki dipantau karo Pak Mas Danangwir. Ya, Pak Suryanto. Heeh. Kepareng ndongake awake dhewe sak kanca mugi-mugi dipun paringi sukses. Amin. Nggih. Jare ya Mbah Wir iki ya trah saka Laladan Barat kene. Ha iya to. Nggih. Ngendi Mbah? Panekan lho ngono kuwi. Tunggal apa iki kabupaten? Ya. Sijingkas iki rong dipinangkani ndak gelo penggalihe. Lali janjine. Mbak Birgita, ayo coba kaya apa? Karo Mbak Tutik maksudku. Ora nggih. Ngono wis Mbak Tutik. Ayo. Nggih. Yo diaturake lali janjine. Ya. Mangga gemene wekdal, Cok. Yuk dados lali janjine. Oke. Mbak Bir, Mbak Tutik. Nggih. Ugi kadang-kadang caksi lover anak-anak kula wedok. Ya matur nuwun karo Mbak Anin, matur nuwun karo Mbak Nadia sing gaweke thumbnail karo iklan kuwi sing dipajang ning kantor desa iki karyane caksi lover. Heeh, makasih.